kangen kutan pomo. Wah, suarane ya kaya Raden Gatotkaca tenan kok ya Pak tenan. Kangen kutan pomo. Mung sliramu kang dadi telenging ati. Wis lawas anggonku nunggu nanging amung leledho ngelingono rikala dina kepungkur. Nate ngendika napa, Pak? Sliramu nate ngendika Tresna lahir dalam kubur. tresna lahir terus sing batin. Nyuwun tepuk tangan kagem Bapak Winardi luar biasa, suarane jos nggih. Napa jenengan nggih mantan penggirang to Pak Win? Boten. Lah kok suarane iso kaya ngoten niku gembleger kula wae kalah gedhe kali jenengan. Nggih. Niki kalih promosi kula sing rias niki bojo kula rias temanten. Oh, ingkang garwa. Nggih. Nggih. Terok komplit. Oh, saking panjenengan nggih. Nggih. Kita badhe pinten ngeten iki. Hah. Niku nggih derek ya Mbak, Pak. Oh, nggih. Niki termasuk sepupu nggih. Ngoten. Ibu kula niku Mbak Yuni Mbah Supiem. Oh, ngoten. Nggih. Kula menika jebul nggih duwe dulur teng Magetan niku. Sinten? Namine Pak Bambang Sularso. Niku kalih kula nun sewu. Beda bapak, beda ibu nggih. Nggih. Padha niku. Nggih. Lah ning mbahe, Nggih. mbahe Pak Sularso kali mbah kula niku. Lah niku nggih benten niku nggih. Oh, berarti sampean padha kali kula nggih. Pripun? Jenengan iki asline nggih dhuwure kancane kancaku. Oh nggih, kancane kancaku. Nggih. Nggih. Sami. Nek kancaku dipek. Ha iya. Nggih. Monggo, ya sapa, Mbak? Monggo kangen ning ati. Mang pilih Mbak kita. Monggo. Siap ora? Monggo. Nggih. Nggih ditarik to, Pak, niku ben iso jumeneng Ah mboten, narik ku kleru gitu. Sampeyan ora gelem narik kok ditarik genti lho. Pak, minta tolong dong, Pak. Kok geti Wis anggere sing wedok muni minta tolong dong, Pak, langsung bringose teter kabeh. Nggih. Monggo kangen ning ati digarap ketawangan monggo. Sik to, Pak, aja kesusu sik to, Pak. Kita intermezzo, kita perkenalan dulu. Cocok nggih sama Ibu nggih. Pak Win, napa garwane nggih enten iki? Enten. Layak wedi sampean. Nggih. Mboten. Sakmenika kan kula kan ibaratnya kan putrine jenengan to, Pak. Kula kan sak Wah. Lho, mboten to. Mau, Pak. Oh, lah mau, Pak. Ayo bejamu nggih, nawi ora entuk apa-apa bari iki. Pak, jenengan wau kan nangka sampun nyugatani kula sak rencang-rencang sindhen niku wau maeman to. Kula dugi mriki niku Pak Winardi niku, ayo Mbak maem nanti kengen maem ngono lho Pak. Heeh. Terus sakniku niku ajenge tangket jenengan. Kula niku sindhen cinten ngoten lho Pak. Oh dereng tepang kemarin. Oh, dereng tepang. Lah, Sak nggih. mang sore ki ora kenal Pak. Belas saiki. Belas ya Allah Pak, Pak panjenengan bagus men to Pak. Nggih, asli lho Pak. Jan. Hati-hati Pak Win, anggere sindhen Wis ayo tak digarap kok. Oh teteh wis kesuwen niku ilang niku Mas. Iya ya Pak, iya ya Pak. Hilang. Iya, sabar Pak, sabar. Berarti ini Bu Win yang jero karo tutup-tutup ngono. Nggih. Oke Pak. Nggih, niki kagem piantun wonten ringking ingkang gawe wedang wau nuwun gending menika. Nggih, siap. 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 Kangen hati. Nggih. 500.000 ya Pak. Boten
mboten panguyon-guyon. Karo niki kene yo ora. Ora siap ini. Ayo. Nggih Kyai sepuh kuwi aja disuni arta ning disuni pangestu ngono lho iki. Yo, tak dongakne ae. Dongane pripun, Pak? Muga nanti paringi jodoh. Amin, Pak, amin. Jodoh piye niku kali wong lanang boros kok Pak niku. Waduh, nah kuwi. Monggo dipunaturaken kangen ning ati konjo dumateng sedaya panitia. Yuk. Susah mau kangen diramu Rino penita ambil aku tetap nunggu kowe balik rasa kangen ra bisa mari ya mung sira kang iso nambani
pun tetap nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari yo mung kita tak bisa Pak, niki tempone kurang cepat, Pak. Jenengan tesih mboten saged joget sing cepat ngoten niku. ya piye Berarti harus lebih semangat ngoten lho, Pak. Kudu rada cepet. wis tuwa Ya kula jeneng mikir kene sing ngoten niku lho, Pak. Kok cepet-cepet piyai sepono napas. nggih terus Kula mawon pun krasa teman. kan yo Nggih. Habis ini temponya harus lebih mencepat, jenengan harus lebih semangat lho, Pak. Tenang lho, Pak. Siap? Kari sagungan pun Pak apa-apa. Kari sagungan, Biasanya Pak. lek kari cepet Pak, kok iya ya. Tahu, Pak. Ngoten nggih, Pak. Oke, Pak. Siap? Siap? Oke. Nggih. Aja semalam diomong iki ngedek cepet kok Loh, lagi sing juga Mas. Lah, iki sing lahir kudu cepet. Iya. matur nuwun lepat nyuwun pangapun